sudah hilang. Ini pun ambil teman. Dan yang mereka mengatakan, sampean saiki di jamaah apa enggak? Ya jamaah. Aku jamaah, tapi tutup kayak jamaah. Enggak. Enggak ada salah. Jamaahmu itu tutup jamaah. Jamaahmu itu firqah. Memang saya ingin sama Gus Farhan, Quran hadis jamaah dong. Betul, gitu kan? Bukan jamaah, jadi dong. Nah, kalau ngomong Quran hadis jamaah, suwargo, gak Quran hadis jamaah, rokok. Betul apa mboten? Banget. Betul. Tapi nek diateni sing nek jamaah, pokoknya nek sing iso mlebu jamaah, ikut terus jamaah tukang. Nah, lha iku sing salah. Nah, sing diarani Quran hadis jamaah iku yo dhewe. Lha iku sing gak bener. Mulanya sekitar sing luwih tepat mereka itu firqah. Kalau mulai nggak santai. Agamane wong ya benar terus. Jangan santai. Jangan santai. Gue lagi. Iya. Iku cuma so pecah belah itu nopo niku khusus agama Islam nopo niku umat Muhammad. Sing jadi maksud pecah belah itu kudu islami. Nek islami pangga siji. Islam pangga siji. Jaran Islam ki siji. Bener ya. Nah, sing pecah belah niku wong islami. Nah, wong islami. Nek ajarane Islam kadhiyen ajarane Islam menggereji nek istilah sing ngene ya tetep pangga kuwi. Nah, tapi wong sing sing pecah dan, tapi terus Nabi ngarani piye apa apa 72 golongan iku kafir kabeh nggih. Ya to Nabi nyebute finnar. Nah, anti ning neraka. Nah, niku jenenge kalimat apa niku? Kalimat ancaman. Dengan kalifikasi kok enak kok khalidina fiha turu enak. Kada tapi medawe finnar ning neraka. Nah, jadi kan wis mangkurane sudah tobong ning roh iki macam-macam. Nah, nek dheweku apa jenenge memisahi jamaah iku sampai dadi kafir ya berarti rokok salah-salah. Nah, tapi nek dheweku memisahi dalam beberapa masalah sing gak dadi dheweku kafir, cara ancaman rokok iki ora ancaman rokok salah masih. Si jenis sampah dosa niku nek sak sing sak ngesore sirik ana kalane Gusti Allah ngapura ana kalane Gusti Allah tak ngapura. Nah, nek Gusti Allah ngapura wong ku mesti ning lebur neraka gak sida mlebu neraka. Nah, nek Gusti Allah gak ngapura piye? Nah, wong iku misale dhek iku dosane akeh tapi dhek gak sampai kafir. Pripun? Nah, yo dikuwakar ning neraka. Nah, engko nek wis resik dosane lagi ditok. Ngono ta? Mulane dhewe nek ngaji kana manar kok nek ngono ta, critane wong sing terakhir metu saka neraka. Gitu lho. Iku cara wong mlebu neraka ku beda-beda. Padha karo metu swarga yo beda-beda. Enek sing mlebu swarga dhisik dhewe, enek sing swarga sakwise mlebu neraka dhisik. Gitu. Enak sing sampai butuh syafaat, enak sing gak butuh syafaat. Jadi terkait apa ucapan Umar atau Atar yang diberikan ke Umar adalah Islama ila jamaah dan seterusnya. Nah, yang pertama ini cara hadis, itu hadis doi. Yang kedua, kalaupun dihukum hadis sahih yang satu, bisa
sari betul Umar iku dawuh mantan. Niki ada dua masalah. Masalah yang pertama, nek enek dawuhe sahabat bertentangan karo dawuhe Nabi. Sing dimenangi dawuhe sinten? Nabi. Dawuhe Nabi. Nah, dalam dawuhe Nabi enten mboten? Nah, hadis-hadis bukan wong ku nek gak duwe iman Islami gak sah. Enten apa mboten? Mboten enten. Nah, bahkan Nabi nalika dikalakoni Hudzaifah bin Yaman, Nabi nek terus gak enek jamaah, gak enek imamah, wong sangku gak terbentuk jamaah, gak wujud imamah. Pripun Nabi? Apa Nabi terus dawuhe berarti Islam gak megah sah kabeh. Berarti selaku wis ketutup aja ini juga. Apa Nabi dawuhe? Betul tak? Nah, Nabi dawuh nek wong Islam iku terpecah belah, awakmu apa fa'tazil tilkal firqah kul tinggal no kabeh pepecahan-pepecahan iki sing kono kok dhewe pemimpin dhewe kono dhewe pemimpin dhewe kono dhewe pemimpin dhewe awakmu mindiro aja milu kono aja milu kono aja milu kono ora kaya kan jerela ora saiki wong umat Islam terpecah belah ya dhewe misahi sisan gawe keimaman menala berarti tambahi meneh bahwa nek enek dawuh sahabat atau perilaku sahabat bertentangan karo dawuh atau perilaku Nabi sing didhisikne napa? Nah, sing dimenangne ya dawuh Nabi. Dalam nek cara diarteni kaya juga bertentangan. Nah, sing ketiga jane akare toto ucapane Umar niku wau seandainya niku sahih. Lah, pengertiane didadakne karo hadis-hadis sing sok ngeji iso. Ya napa? Nah, ucapane Umar la islama illa bi jamaah. Iki ya iso diarteni kok Islam itu gak sempurna nek tidak wujud persatuan gitu. Nah, persatuan umat Islam itu gak wujud nek kene imami ngeten toh ada utawa diarteni nah syariat Islam itu ora iso tegak tenanan secara sempurna nek gak wujud jamaah. Nah, gak wujud persatuan umat Islam gak iso wujud nek gak ono ini kan jipang gak iso diarteni bener toh. Nah, jadi niki wis hadis ora sahih, pengertiane salah sisa. Jadi salah itu mau undur. Dari ini nama Darukut nih. Dalam kitabnya, atarnya Umar niki, niku dimasukkan ke bab napa dahabul ilmi, ilangi ilmu. Nah, kali sing dijukara adar ini, niku kalimat sakwise. Nah, napa aman sawadahu qawmuhu ala fikhin kana hayatan lahu wa lahum wa man sawadahu qawmuhu ala ghairi fikhin kana halakan lahu wa lahum. Para siapa yang dijadikan pemimpin oleh kaumnya atas dasar fikih, fikih ini pun apa? Ilmu. Ilmu dan ini juga jenis wong sing fakih, wong sing loyal karo juga jenisnya fakih. Nah, artine fakih dulu wong sing berilmu. Iku jenenge wong sing fakih. Nah, wong didadekne pemimpin karena kefakihannya itu akan menjadikan hidupnya dia dan hidupnya yang menang. Yang dijadikan pemimpin bukan atas dasar ilmunya, maka menjadikan rusaknya dia dan rusaknya nawah dan rusaknya rakyatnya. Nah, hadis ini oleh Ad-Darimi dicantumkan karena apa? Walaupun dia itu dhaif, nah,
pengertian-pengertian seperti itu kan dalam hati sahih kan ada. Gitu. Nah, tapi dawuh misalnya hatta idza lam yufti aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan fa aqtau bi ghairi fadli. Nah, besok sampai akhirnya ketika Gusti Allah kuwi gak nyesakni wong sing berilmu satu pun, akhirnya manungsa ngangkat pemimpin wong sing bodho-bodho. Nah, wong sing bodho-bodho akhirnya begitu ditakoni jawabane tanpa ilmu, akibatnya sesat menyesatkan. Padha karo ana manane dene kuwau. Bener. Jadi niki masalahnya tumpuk undung niku lho. Sing siji iki masalah hadis dhaif. Nah, sing nomor loro pengertiane ya wis disimpang. Nah, alasane lho hadis iku kan maknane padha karo la la salata liman la wudu ala. Nah, ora ana salat kanggo wong sing gak wudu. Lah artine kan gak sah salate to. Nah, lah lha ora iso wong kok terus asal dipadakno. Ngoten lho ya. Nah, jenenge kan la niku la nafiyah lil jinsi. Nah, la nafiyah lil jinsi niku memang seringnya apa kabare niku mahdhuf cara karo wong ngerti nahwu ngoten niku. Dari ku kok kabare iki apa? Kuwi ya kudu didelok. Sisi didelok secara dalil. Nah, menurut delok secara kenyataan. Nah, utawa didelok ning gone entasiake, dilingane didelok niku ora kok ngawur, kowe iki langsung padha karo iki ora iso. Niku sak dulume dhewe. Ngerti lho. Saiki hadis-hadis sok enak enggak sing menunjukkan Islam ku gak sah nek gak jamaah, Islam ku gak sah nek gak duwe imam. Gak enak. Sing ngono ana sunah mari lho gak jamaah. Tenan ulama sebenarnya akhirnya Umar itu juga sering dimukil kok. Sering dimukil bahwa saya sudah dalam khutbahnya juga orang menukil akhar itu juga. Nah, cuma memang orang diadani kaya dipolehi juga ngarteni iku. Benar. Ya terus ini ngeten. Jadi membenarkan mengakui yang paling tingginya jamaah-jamaah yang berada di daerah Muslim di Wong Islam Arab itu kan dianggap merokok. Nah, itu lah ya saking nopo jenenge bebale otak tau ten. Otak itu satu digawe bebal. Nah, masa iya sih nyawang wong Islam api kaya ngono sak oke kaya ngono terus panggah kuwi kabeh rokok. Ora nek sing saged jebule dhewe kuwi saking bebelit. Saking bebelit. Saking pahami. Dhisik sadurunge konangan bahwa ajaran Mekah Madinah iku ora padha karo sing diulangno karo dhewe. Nek bubungah jamaah iku kon Mekah Madinah yo kaya dhewe ngene iki. Gitu. Apa nek wayah haji terus imame salat kok bismillah gak dibanteni. Lu kan padha to. Nah, ya. Begitu konangan ternyata sing dulange gak padha akhire Mekah Madinah wis gak murni. Tapi iki sakarepe dhewe. Nek niku pusate aku ngesane bener yo teng kediri. Nah, iya. Wes saiki wong ngaku bener. Kelompok ini pun anaknya remeh. Bener. Jadi cari ki buri jokan itu nih. Jengi ilmu nih kumu banyak pusat sampai udah kelompok ilmu nih podo. Kutu busita anak nih Quran si cici cici terus tetap diterang nih ngonten nih. Terus pakai podo. Ilmu nih podo ngonten nih kumu. Yogur beda nih. Nek sini pusat itu kan jam terbangnya tinggi. Nah ngomongnya luwe pinter. Ngonten nih kumu. Kalau sering gue pusat, ya orang tahu kok terus belajar mendalami akidah secara khusus jure nek. Nah,
cuma niku memang dalam keadaan nopo istilah itu zaman sekarang itu kan kondisi ini kan teman ala dhewe niku istilah ya walaupun wis mulai ngerti bahwa juga niku gak bener gimana niku gak saja ini wis mulai ngerti tapi kondisi ini kita cenderung terima ngerti lho ngerti lho jenenge barang ditetepikan cilik apa meneh iki keluargane ngerti ya nah, iku cek cara dikon nerimo iki salah ngono iku cek cek durung iso nerimo nah iki akhirnya terus berusaha cari-cari pembenaran iku yang pertama sing kedua ngono sing kedua saat niku kan waktu ini Pak Mauludin metu. Kita yang di sana itu dituntut menunjukkan loyalitas. Ngerti lho ya. Jadi ada dua napa niki? Dua faktor nih, faktor pertama. Ya cik pengen apa sedeke cik durung trimo nek jamae iki salah. Ngerti lho. Sing nomor loro saiki dhewe dituntut loyalitas. Nah, tapi bagi saya justru nah, saat nyusun kitab luzumul jamaah niku. Nah, niku tambah istilah yakin tidak benar. Soalnya napa? Dajir ini bahasa paling penting. Nah, tapi dikutuk rujukan ya, setengah mati. Gitu dah. Gitu dah. Rujukan-rujukan ucapan-ucapan ulama sing bener nih pengertiannya juga milo uang ya dikutai. Kalau ketemu nih gue ya, ini gue wow, kayak kalau mulai diketok ngarepe, diketok durine. Nah, daging kok artine iso rada mirip karo sing dipahami karo juga. Nah, yang nggih. Nah, nek lek mboten diketok dadine mboten mirip. Nah, kitab sing dicantumne teng ngene luzumul jamaah niku misale ya, nek kitab Nairul Autor misale jenengan kaji jenengan maca tenan kitab Nairul Autor terutama sing bab niku. Nah, yo ketok nek gak padha. Nah, kitab Syekh Berjas misalnya sing kita nukil dari situ misalnya jenengan waca tenan kitab niku Ahkamus Sultan niku misalnya ya ora ketemu karo jamaah dhewe. Nah, jadi ya memang modelnya ngene niku. Nah, masih pusat misalnya terus melok-melok nukil saka kitab misalnya As-Satibi kitab apa misalnya apa tafsir Tabari dan sebagainya. Nek tafsir kuwi dikak dikaji tenanan di kabeh ya ora padha meneh dadine. Dadi eneke kalimat-kalimat sing iso mirip-mirip. Nah, itu ya dadi niku wau dicik sing iki iso diarteni padha karo jamaah juga. Nah, cara misalnya jenengan yang gue juga misalnya terus jaluk kok iya sih kitab sing apa jenengnya dinukil iki terus dikaji kabe kenei lah iya lah wong jenengan ngomong ngomong no istilah suarga di sini oke nentulah wangi ombo ya jadi masalah kok jadi kan ngomong no wong pun dua iman sa ide saya mau bu suarga di ya jadi masalah lo padahal sih dah wong tadi kok sobat sih ya dah wong tadi kok nabi tuh langge nah saya jadi karena ya sepokoknya sih sama bu suarga berapa edw kita gak balik suarga antara nilang bumi ya jadi wong sak iki lha kok nek mlebu swarga ki terus jane swarga wong sak iki enggak bingung. Dalam arengge. Ya santai mawon. Ya. Dimusuhi karena itu ya orang kena dibanggakan karena kamu ya kan hampir itu kan butuh yang bulan jalan tapi sampai kiamat yang bulan ya. Jadi hampir itu nek secara syariat memang kudu wong Quraisy tapi seandainya terjadi di itu wong Quraisy itu pun itu tetap di kantor mantan lah jadi
secara syariat sing oleh dadi wong Quraisy. Nah, tapi nek sampai terjadi iki dudu wong Quraisy terus merebut Abid dan Habasyah. Nah, itu tetap dikon jadi seandainya dia ya memang amir tenan secara atau seikhlas yang dimaksud dengan kriteria syariah. Walaupun dia itu orang Jawa, dia tetap kudu ditaati sini. Tapi ku amir juga enak modelnya menunggui. Nah, jadi ini amir kok, tapi sing napa sing biat megur murid-murid itu, wong Islam dia enggak. Nah, jadi ini amir kok ulama-ulama kayak ini sing ngakoni DE. Ini duduk amir, rekor amir ngono kuwi jenengan ya iso to. Heeh, amir-amiran. Jenengan ya iso to nek guru ngono kuwi carane. Nek duwe murid telu ayo biaten aku terus mari ngono aku dadi imam. Nek ya iso to. Ya kan dagelan to. Ngono. Nah, jadi la ya halul thalathatin yakununa bi falatin minal ardi illa ammaru alaihim ahadahum. Apa artinya la ya halun itu? Ora halal napa ne? Uripe. Kek pundi jenengan terjemahane? Iso dadi ora halal uripe niku jadi terjemahan kek pundi niku? Betul. Lek kok iso dadi artine la ya halu terus ora halal uripe niku pripun? Nah, gitu. Dan ini kau tahu, hadis niku diketok ngarepe, diketok burine, sehingga ketika terjemahin atau maknane kau diselewar nih jenengan gak rumongso, gak kroso. Karena hadis niku kan awaling enten la ya hilu ayang ke hamraatan bitolakin akhor. Nah, ora halal kanggone wong lanang nikahi wong wedok dengan syarat megat bojo sing liya kuwi gak halal. Nggih. Okay. Nah, terus napa malih wala yahillu li rajulin ayyabi'a ala bai'i akhihi. Ora halal kanggone wong lanang dol tinuku ngalahne dol tinuku sedulure. Nah, terus nah mari ngoten niki. Nah, wala yahillu li thalathatin yakununa fi falatin min al-ard illa amaru alaihim ahadahum. Ora halal wong telu ana ning ora-ora yakununa fi falatin min al-ard watu ning ora-ora. Nah, maksudnya napa wong ning ora-ora niku? Dia lagi lelungan. Nah, no, wong telu lelungan, ora halal wong telu lelungan kejaba salah siji didadekne amire. Ngerti deh, terus ning ora-ora, fal ardul falat niku artine ora-ora. Ora-ora. Nggih. Nah, biasanya kan jam didadekne ora halal urip apa wong telu urip ning permukaan bumi kejaba salah siji didadekne amir. Ini wis nyimpang nang apa nih? Terjemahin to. Dan terus yang terakhir hadis niku ngene. Wala yahillu li thalathatin yakununa bi falatin min al-ar yatanajatnani duna akhar. Nah, ora halal kanggone wong telu sing ana ning ora-ora. Ini wong telu lelungan ora halal sing loro bisik-bisik. Nah, sing siji gak dijak. Nah, nek terus sing tengah niku wau diarteni la yahillu ora halal uripe. Berarti sing liyane niku kabeh maknane ya padha ora halal uripe. Nggih. Yeah. Nah, berarti nek enek wong rabi wong wedok nah, dengan syarat apa bojomu sing wis enek pegaten berarti gak halal uripe wisane niku wis dadi kafir. Saged wong ngarteni ngoten. Nah, nenek enek wong dol tinuku ngalahne sedulure niku pisir maksude. Misale kula niki bakul roti nene misale niki. Iki roti nek pinten siji, loro, telu, papat, lima, enem, pitu. Ah, tak dol rega 7000. Nah, terus jenengan teko nyaingi kula. Nah, aku 8 biji rega 7000. Nah, ngono kuwi gak oleh. Nah, dan nek diarte nek la yahlu diarte ni ora halal uripe
Berarti nek wong sing ngono kuwi uripe wis gak halal, islame wis gak sah. Nggih to? Nah, terus sing terakhir niku pripun? Nah, wong nah, lelungan wong telu sing loro ngobrol siji gak dijak uripe wis gak halal, islame wis gak sah. Isa dikonone mboten? Nah, tapi berhubung hadisnya diketok ngarepe, diketok gurine. Nah, begitu jenengan diselewarne pengertiane jenengan gak tek kroso. Kan jenengan kan gak rumo nggih. Nggih, sampeyan delok nggone Musnad Ahmad. Nggih, Musnad Ahmad. Ya. Kita berong ro. Nah. Anu, jadi di ketok ngarepe, ketok mburine insyaallah malam satu depan kula bahas niki insyaallah. Nggih. Nggih. Insyaallah malam satu depan masalah paham, kerancuan paham imamah niku kula bahas bab-bab niki insyaallah. Jadi karena diketok ngarepe, diketok mburine jenengan diselewarne manane gak kroso. Nggih. Nggih, ngendan. Lho kula nggih ngonten kok pertama kali sebeat langsung niku rasane nangis kula niku. Nangis kula. Terharu uripku saiki halal. Ibadahku saiki sah. Ya Allah, nangis-nangis kula nggih ya padha. Nah. Dadi ngenteni kok. Dara wong niku tetep bicara halal uripe artine dijamin keamanan jiwa dan hartanya. Niku syaratnya napa nek dewe Nabi? Umirtu an uqatilan nas hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah. Nah, aku diperintah nih, nah, merangi menungso, nah, sampai dia mengucapkan la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Uripe wis halal. Nggih. Uripe wis halal. Nah, dan harta mereka. Berarti uripe wis halal. Enak mboten? Lah nggih. Lah saiki nek sing ngomong kuncine mlebu swarga itu atengene Bapak Imam. Enak mboten? Gak ono. Apa menah taat dalam kemaksiatan? Kuncine mlebu swarga iku taat Allah Rasul. Nah, taat imam iku selagi dhewe taat nenggone Allah Rasul. Ngerti? Nah, adewe iki diperintahne taat dalam ketaatan. Ngerti? Eneke wong iku taat nenggone imam krana Allah Rasul perintah kon taat nenggone dhewe. Gitu ta? Lah kok saiki dhewe ngongkon ae dhewe nentang Allah Rasul. Piye niki? Nah, mulane kan nah nek enek wong sing ngomong nggih pokoke apapun perintah imam kudu kok taati ku jelas salah. Ngoten ya. Nah, jadi Allah Rasul merintahne taat gune imam, tapi imam tenan lho ya dudu imam-imaman. Nah, Allah Rasul perintah wong Islam ku taat gune imam malam yukmar di maksiatin. Selagi enggak diperintah maksiat. Nah, jenengan diperintah kon nganggep sakliyane jamaah jenengan kafir. Niku maksiat napa mboten? Maksiat aja dikira jenenge maksiat iku zina, nyolong, mabuk niku tok jenenge maksiat. Ngono. Ya. Nggih. Nggih.
Jumatan. Nggih teng pundi mawon to? Iki enten nggih ning pandhasian enten masjid. Nggih. Nggih. Ndak dan nek langge tapi kan jenengan yo ora oleh to terus ning kono enek apa masjid sing rame Jumatan terus dhewe wong telu Jumatan dhewe kan nggih mboten oleh to. Nah, ya Jumatan gabung karo wong Islam liyane. Nggih, yo nggih kudu ngoten niku. Lah nggih. Nggih, ning karo wong Muhammadiyah yo oleh, karo wong NU yo oleh. Lah nek mboten sah lan apa? Krono gak jamaah. Napa? Nek gak sah makmum karo ahli bid'ah, jenengan makmum karo jogam tambah gak sah nemen. Bid'ah luwih nemen kok. Nek salat karo ahli bid'ah iku ora sah, dadi jenengan salat karo jogam tambah rasa nemen. Iya. Yeah. Nah. Nggih, ya niku wae lho. Masalah bunglon niku kula senjangne nek memang wis gak enek perlune ya ora usah bunglon. Eman-eman wektune jenengan. Nggih, jenengan pun sepuh-sepuh. Nggih ta butuh napa jenenge ndang belajar agama sing tenanan, ndang ibadah sing tenanan, nggih wektune dientek kangge bunglon. Lah nggih, tapi kan jenengan iku nek bunglon ibadah ora bebas, golek ilmu ora bebas. Nggih toh? Nah, jenengan guru tak kute kene ngungkak. Lah nggih. Nggih. Nah, nggih. Nggih. Dan teng sekitare jenengan iku nek jenengan bergaul salah kata. Dan jenengan sing cinta juga golek-golek informasi. Nah, jadi ampun napa jenenge kuatir engko nek anu gak karo jogam terus anak era iso ngaji. Nah, cara anak-anakku ngaji ning sak liyane ngene jogam, iku luwih terjaga kidae ketimbang ngaji ngene jogam. Nah, jenengan ngeman anake sampe ngaji ngene jogam. Apa jenenge? Mempertaruhkan kepahamannya anak jenengan. Mana? Soalnya nopo, pokoknya kondisi yang ini cak berhaji, berhaji, cak berhaji terus didoktrin kon anggap mau jago kafir. Nah jadi, nah justru soron jenengan mikir nopo, kok anakku ngaji nyuki, nah terus tetap ngaji dengan itu kamu yang bahaya nih anak jenengan. Nah, misale kok anak-anak wis misale usia-usia wis lulus SD nopo misale. Terutama masih lanang-lanang misale di sale pondok kula atau nopo-nopo sak menika. Iki anak niki. Nggih, umur pinten? Nggih. Terus iki bapak ini nggih terus yang kata nggih. Wis mudeng durungane. Lah yo ngono kuwi wis dijak ngomong. Ditelponi alon-alon. Carane nek karo jogam iku dijak bicara secara logika. Ngono. Nek dijak bicara secara dalil yo angel. Karena apa? Rata-rata yo tau krungu dalil tapi artinya diselewano. Jadi nek ora wong sing takok tenan, nah, terus dijelasno secara dalil. Nah, kadang-kadang malah ora mlebu. Nggih, ora mlebu. Tapi nek wong sing takok tenan dijelasno ya ya mlebu. Ngoten nah, ya. Mane kadang-kadang ya memang penjelasan secara logika niku lebih mudah diterima nek kanggo jogam. Nggih. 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 Nggih, nggih. Nggih, cek, nggih, cek. Nggih.
Cilacap pundi? Mul, tapi di Cilacap niku pengurus-pengurus daerah ya wakas yang bunglon. Pun. Pun. Enggak. Niku pengurus daerah ya wakas yang bunglon. Nah, mulane temen iku ya istilahnya wong kiai daerah ini mantu lho. Nah, mantu ya mantune wong jobon. Ya rada di masalah soalnya wong pengurus-pengurusnya wakas yang bunglon. Nek kula memantau, nggih mboten mungkin. Nggih mboten. Waduh enggak gawe keimaman mboten. Nggih, enggak gawe organisasi nggih mboten. Mboten. Tapi nek misale jenengan ada kebingungan, terus takok njaluk penjelasan, nggih digenahno. Dan jenengan butuh kula moro ning ngene jenengan. Kata misale, ayo aku pengen karo apa jenenge kanca-kanca ning kene pengen pemantapan, pengen pengarahan ngene selagi kula iso kula parani. Ngoten nggih. Ngoten. Nggih. Nggih. Cuman nggih deringan. Nggih. Nggih. Dang gitu. Jajali to. Jenengan iku kan niku wae lho. Kaya-kaya niku nek anu to. Nek ibadahku nek gak enek sing rambut kaya juga muga iso mlaku. Padahal sebenarnya lah mboten to. Nah, ibadah hariane jenengan napa? Salat lima waktu. Cara gak diatur, gak dirambut kaya juga niku mlaku napa mboten? Yo mlaku to. Sekir kiwa tengene jenengan masjid yo oke. Ada ngaji, ada cara gak diramu, cara juga melaku apa mboten? Yo melaku pengajian teng pundi-pundi yo oke. Ada, nah ya pembelaan. Jadi pramutane jenengan ini yang paling utama pembelaan ini niku. Nah persenan niku yo bid'ah, yo anioyo, haram. Haramnya apa? Nah, mewajibkan wong Islam setor bondo ning gone dhewe tanpa dasar dalil yang membolehkan. Ngoten. Haram to? Hartane wong Islam niku haram. Haram jenengan jaluk. Ngoten. Haram jenengan jaluk kecuali sing wis ditetapna karo syariat. Nah, nek dhewe iku imam tenan lho kowe. Nah, sing oleh ditarik karo dhewe niku napa? Zakate jenengan. Nggih, sakliyane zakat niku nek dhewe butuh ya napa? Nek dhewe butuh niku ya njaluk ridone. Karena Nabi ki biasane nek butuh-butuh dana di luar zakat niku pripun? Nabi apa nasihat ngarepe sahabat-sahabat. Nah, iki dhewe nek butuh iki misalnya waktu ajeng perang Tabuk ya. Lho kendaraan kurang sepirang-pirang iki sapa sing iso mbiayani? Nah, Allah bakal paring ganjaran ngene iki akhire Utsman ngacung. Nah, cek kurang meneh, Nabi nasihat meneh Utsman meneh sing ngacung. Gitu. Nah, enek wong apa keadaan sulit teko ning Madinah, Nabi kumpulno wong-wong. Nah, ayo padha sedekah kangge dulure iki. Akhire kabeh padha teko nggawa sedekah. Lah ngoten niku, mboten kok terus Nabi awakmu semene. Mboten. Nggih to? Dan dadi nek memang apa membutuhkan hartane wong Islam. Nah, di luar yang sudah ditentukan oleh syariat, ya kudu napa? Dijaluk ridane. Nah, iki dhewe butuh dana semene iki. Nah, ayo infak bareng-bareng. Misalnya to.
dan ditutupi keutamaannya. Misalnya dia harus bangun masjid, keutamaannya mau bangun masjid nopo. Ngerti tak? Kalau dia butuh bangun pondok, misalnya keutamaannya nopo. Ngerti tak? Nah terus akhirnya wong infak dhewe dengan cara napa sukarela. Ngoten. Lho tapi persenan kan yo ora dipaksa to. Ribet. Tapi jenengan persenan dipaksa napa mboten? Ora dipaksa tapi diweden-wedeni nek gak setor gak iso mlebu swarga. Lha yo niku yo padha jenenge. Ngoten lho. Heeh. Nggih. Napa? Mereka apa pengurus sing sukses sing berhasil iku sing sing iso ngumpulne pembelaan saakeh-akehe. Nah, dalang de. Tenan. Persenan, heeh. Jadi wong-wong kaya jenengan niku walaupun mungkin pengin bunglon ya. Nah, engke kan pengurusnya tetap curiga dengan jenengan. Dan nggih, lawan kok suatu saat nah, mereka istilahnya mek istilahnya kangelan golek bukti jenengan sing bakal ditanting. Nah, lah tantingane niku jenengan apa ya mentolomu ni. Nah, misalnya pasti ditanting jurusé ngene iki. Nah, terus sampean istilahnya iso enggak meyakini bahwa di luar jamaah dhewe iku kafir. Sampeyan sik duwe kepahaman sak liyane jamaah iso mlebu swarga apa gak. Nah. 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 Nah nek jenengan jawabane gak memuaskan mereka ya tetep akhirnya jenengan dicap murtad. Tetep. Nah, nggih. Nah. Terus kan dhewe ya panggah apa jenenge? Ora teko ta atine dhewe terus dikon ngomong ya sak liyane jamaah dhewe kafir. Teko mboten? Gak mungkin. Nah iya. Nah, dan yang jenengan gak teko muni ngono kuwi ya panggawe dicap terpengaruh, dicap murtad. Nah, nggih. Kejaba jenengan wani nekat yo. Ngoten. Waduh. Oh iya, jenengan wani nekat ngono sampean gak di gak ada apa? Gak dicap murtad tapi Nah, nggih. Dan terus tapi nek jenengan nekat ngono kuwi terus tanggung jawab jenengan ngarepe Gusti Allah ya napa? Nggih. Nah, Yusuf niku ade ipare. Nggih. Nggih. Oh nek sing wawancara niku sanes Pak Yusuf. Nggih, Pak Yusuf niku sing nyela-nyelani nika lho. Nah, dadi memang Pak Yusuf niku selama niki memang istilahnya sing selalu memberi saran ngene keimaman, lho arek-arek kuwi aja ditokno. Nah, arek-arek kuwi nek iso ki tetep diramut, ngono lho. Nggih, ngenten. Mulane dhek dhewe ya sampe dicurigai dhek ya terpengaruh. Ngoten. Ditambah meneh anak-anake Pak Yusuf niku meh kabeh wis metu. Nggih. Ngoten. Nenek sing mewawancarai niku GU murid kula. Ngoten. Nggih. Yes, makmum karo wong telu iku. Nasihat nonton kula biasa to nek ade teng pondok. Biasa to nek teng pondok ngoten niku. Istilah nasehat-nasehat sing jorok-jorok kasar-kasar ngonten niku nek nenggone pondok apa nek wayah tes wis biasa ngonten niku. Biasa. Dan lah nek penerobos-penerobos ulama-ulama sepuh wis ngomong ngonten niku wis
nan. Mulane ta dhewe ning Gus wong wis kaya ngono kok kahanane. Terus arti boti apane? Nek dhewe golek swarga ya mosok dalane swarga ngoten iku. Mada nek dhewe golek aman ya. Wis luwih penting dia aman ning donya apa aman ning akhirat. Yo nek iso sih aman karo-karone, tapi seandainya ada ae dhewe kudu ngeboti salah siji ne kan sing ndi to sing diboti. Kula pun kelingan jenenge Rian. Rian Pambudi. Larene rada dhuwur. Nggih, nggih. Terus kok kaya enten tanda teng sandik anu ne, enten andeng-andenge. Nggih, kelingan sanes. Nggih. Kelingan. Rian Pambudi jenenge. Nggih. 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 Nggih sa soalin aslinya ini kan cara wong bicara EQ, kecerdasan artinya ya pengurus-pengurus juga kami oke sih cerdas-cerdas saat ini ngerti kok ciri-ciri ini wong sing wis terpengaruh aku ngerti gelagatnya wong sing wis terpengaruh aku ngerti nah, mulanya wong ke arepe bunglon aku ya ya betah suwi soalnya udah ya ngerti kok. Nah, mungkin nek ana suwi-suwi jenengan ya tipe wepet terus, tipe wepet suwi-suwi ya ora betah jenengan. Ya, geng mereka kan ya memperkirakan toh. Wis memperkirakan. Nek sekirane dek ini ku ngadepi, sekirane dek ku bakal kewalahan, dek yo gak moro. Dan adik kula niki dinonaktifne sampai 4 bulan niku baru tahu. Malah cik nyampe notek orang. Soalnya napa? Yen wau pengurus daerahe ora wani nyampe no dewi. Pengurus desane gak wani nyampe no dewi, dikene kiye kelompoke. Kiye kelompoke koncone. Akhirnya karena kaya kelompok ya disimpen. Yes. Betul wani. Wong imamnya niku istilahnya ditawani gelem gak ketemu istilahnya gak wani. Nenen gak wani nek kan ketemu dhewe gak wani kudu enek kancane. Nenen. Wong sing jerene mau mantep tapi gelagate kaya wong ora yakin. Nggih ta? Nek ditakoni yo yakin satu-satunya jalan masuk surga iki yo iki. Tapi nek didepne dijak ngomong ora wani. Lha iki ono aneh to. Nah, aneh. Sing penting tetap napa ada napa jenenge target artine yo wis rampung urusan iki yo wis kalih nonton. Nggih. Yo nek sing njero komplek kan niku sing penting dhewe wis ngerti ora kudu kon metu sare nek njero komplek kan yo. Medeni nek njero komplek. Nggih. Nek sing njero komplek konten niku ora wani metu yo dimaklumi, tapi sing penting dhewe wis ngerti. Nek kula niki surat anu. Nggih. Niki mboten teng komplek. Nggih. Wong adewe niku kadang-kadang ya
dadi gawe rapat-rapat ten. Iya, ya panggah konangan wae. Nah, ya panggah konangan. Nah, itu jadi ku mau lho. Nah, siji mereka ku ya niteni gerak-gerike. Ke ciri-cirine wong terpengaruh ngene-ngene iki. Itu nggih, no. Nomor loro. Nah, ketika dhewe nasihati keluargane dhewe, nyata kanca-kancane dhewe, ku sing gak trimo ya laporan. Enggak laporan. Ya dan enek kanca kula teng daerah Natal iku ya ngonten. Dan dadi konangane napa? Ngen. Bartenan teng dene kula niku. Ya foto-foto barang ngonten to. Terus dhek ngobrol karo kancane. Ana cerita karo kancane. Wah, kancane kancaku ki nrimo iki. Terus nih karo dhek semua ngaten dhek to. Kancane nanggepi terus wae. Nah, terus no sampai ndek dek kan sangat yakin wis kancaku wis nerima iki dipameri fotone bareng karo kula. Ternyata napa kare kancane iku di-share dikirimne ngene iki daerah. Ya ngenten-ngenten iki gedhe. Dadi atine ya memang sing pertama atine wis disiapne. Nah, istilahnya aku iku istilahnya terus terang utawa enggak ya bakal konangan. Nah, nek aku apa istilahnya wis iso metu sadurunge aku konangan niku ya berarti ya luwes siap gitu toh. Dan cara aku atau konangan sadurunge aku metu ya aku ya kudu siap. Nah, kudu siap. Ngoten. Pakasmudin niku kalau secara keilmuan ngerti ngene iki gak bener. Ngoten. Cuma kan ya mungkin ya jenenge wakil empat gitu kan. Jadi cara dijak ngomongnya aku ya angel. Nah, waktu kula ajeng mulai teng Lampung ya kula pamiti, kula mrono ning omahe. Nggih sae, ya kula ya disangoni mulai ning Lampung. Lah mulai ning Lampung karo Pak Kasmudi disangoni wakil lho Pak Imam. Disangoni 10 juta ya kula karo Pak Kasmudi. Agung bendol kok. Nggih. Boten. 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 Dan waktu kula mulih nang Lampung wong-wong pondok Kediri mboten kula kadari. Soale napa? Ada kekhawatiran dari teman-teman soale napa? Mereka ku kok kaya apa? Kan waktu niku kan ketok semua semangat banget dorong kula mulai ning Lampung. Dan sehingga ya kanca-kanca rada ada yang dikhawatirkan terus akhirnya ya kula wis waya mulai ngoten mawon. Dan kula nek kula mboten diusir. Kula mboten diusir cuma anu terus menerus diminta untuk pulang ke Lampung. Dan sampai istilahnya aku sampai alasan apa aku kene Lampung ku yo ora nek gambaran kok maisaku piye panggonan yo gak duwe sampai takonane lho bener iku jek gak kurang senjata yo engko nek sampean mulai ning Lampung yo engko anu pusat anu koordinasi karo kiai daerah sampean dadi kaya apa wah aku nek mulai ning Lampung yo dikai panggonan dikai omah ngono kaya ngontene kok. Nah, sampai sing jenenge Pak Lik kula, Pak Edi, nah wakil 4 niku. Nggih, niku sampai janjine ngene. Engko nek sampean mulih ning Lampung, nah untuk Mak Isa, nah aku yo bantu bil makruf. Sampai janjine ngoten niku. Nah, sampai ngene niku. Nah, akhirnya kan napa jenenge? Kanca-kanca kan terus khawatir ya. Mana iki kok ana istilah kok bernafsu banget giring sampean pulang ke Lampung. Nah, yang dikhawatirkan teman-teman waktu itu nek aku gak segera mulih ning Lampung, nah aku khawatirnya misalnya terjadi kekerasan kan isin kabeh to. Mana isin kabeh. Nah, terus kula milih mulih teng Lampung. Nah, jadi nek cara pilihan ngoten ya kula ya. Ya luwih seneng wong telu ki tetep ngumpul dadi siji ngoten kan luwih enak nggih.
Nah, tapi ya memang hikmahnya ngonten niku. Nggih bareng. Bareng. Dan cok. Nggih. Cuma nek perkembangan pusat rata ngerti jelas. Enggak ngerti jelas ya. Ya enek sih kabar-kabar sembah bunglon-bunglon ngono kuwi cuma kan valid enggak kabari kan juga kita enggak tahu ya. Kita enggak tahu. Nek kalau hikmahnya saya pulang ke Lampung ya saya yang saya syukuri dengan saya pulang ke Lampung, nah, keluarga saya, nah, orang tua saya, saudara-saudara saya bisa hijrah semua. Pon. Dan pon mater. Ku tepi. Dan pulau ni ku luar cedek kalih metro. G. Nah perbatasan metro Kidang. Dan G. Jadi G. Jadi G. Perbatasannya Lampung Timur malahan. G. Perbatasan saderenge sih. Nah, pulau aku naik saking metro berapa kilo? 10-an kilo saking metro. Nah, naik dari Bandar Lampung sekitar 20 kilo. Pengganti ini ke imam yang pusatnya udah ada belum nih daftar ya? Mau daftar sampean? Ya nggak tahu ya, nggak. Nah kalau memang ya ada yang seperti memang dari dulu memang sudah di framing kayak iki calon imamnya itu kayak ya ada. Artinya setiap ada kegiatan-kegiatan yang mewakili keluarga keimaman dia gitu ya. Nah jadi memang kayak iki memang di framing iki calonnya imamnya nggak neko, nggak. Inisialnya C. Inisialnya C. Tapi memang kelihatannya ada faksi-faksi. Enek sing dukung anake, enek sing dukung siji niku, enek sing dukung anake imam sing sadurunge. Nggak ada pasti. Jadi teman-teman yang hijrah ini kira-kira perkembangan ke depan itu yang apa kan jadi faksi-faksi ya, ibarat berarti kan perpecahan ini. Nah kira-kira nanti ini arahnya mas namanya tetap atau berubah atau bahkan hilang? Yang apa itu? Ici. Juga. Allahu a'lam. Mudah. Apakah juga itu akan hancur apa enggak itu Allah yang lebih tahu lah. Kita juga itu tadi enggak bisa memprediksi ya. Nah. Kita enggak bisa memprediksi. Nah. Oke. Okay. Jadi banyak aliran-aliran sesat yang istilahnya kalau Gusti Allah itu ya bingung. Kenapa ya? Memang orang Islam butuh cobaan. Nah, orang Islam ya butuh cobaan. Nah, nek gak enak aliran-aliran sesat ngene apa sing dadi cobane wong Islam. Nek misale sadurunge juga misale ya. Syiah lho ke zaman Ali wis metu kat saiki gede Syiah. Nah, gede. Nah, terus apa meneh? Ahmadiyah kuwi yo luwe nemen ya, yo nemen yo an. Yo umure dibandingnya juga yo luwe dhisik Ahmadiyah. Nah, dadi artinya bukan berarti wah iki karena iki barang sesat, nah iki pasti segera hancur. Ku juga enggak mesti. Enggak mesti. Karena ya memang kesesatan itu kadang
Allah ciptakan dengan hikmahnya, gitu ya. Dengan apa? Dengan hikmahnya, pasti ada hikmahnya. Nah, salah satu hikmahnya itu ade iku nek ndelok kaya pola-pola hijukam, betapa dhewe ning kono dibikin bodoh. Ketika dhewe sadar iku syukur dhewe iki pol, gitu. Alhamdulillah ya Allah, gitu. Walaupun wis tuwek ngene iki terus iso sadar ngono ya. Tapi nek nek dhewe gak nyawang alangkah ngesakne itu kanca-kanca nek dhewe sing manggah ngono kuwi. Karena dhewe kan syukure ya sano to. Mengurangi syukure dhewe to ya. Menan. Namane nek jerene Umar kan la ya'riful Islam ma la ya'riful jahiliyah. Wong ku gak iso ngerti istimewane Islam, gak paham tenan istimewane Islam, nek dhewe gak ngerti elake jahiliyah. Wong iku iso menikmati, mensyukuri, merasakan istimewanya dapat hidayah. Nek dhewe ndelok dhewe ngerti dhisik sadurunge hidayah iku kaya apa. Nah. Ini sama-sama hijrahnya, sama-sama hijrahnya. Cuma memang kita komunikasi sama beliau agak jarang sih, ya bukan nggak ada sama sekali, tapi agak jarang. Ya mungkin karena pengaruh apa jenenge? Dulu waktu beliau hijrah kan kita kan nggak ada komunikasi sama beliau, gitu kan. Nah, jadi mungkin kedekatan emosional agak kurang. Nah, memang secara kedekatan emosional nggak sedekat teman-teman yang hijrahnya bareng. Tetap beda. Tetap ada perbedaan. Nah, tapi ya secara apa jadinya, secara prinsip ya kita saling mendukung. Saling mendukung. Nggih sempat dugi tengene kula to. Nggih sing situ. Nggih niku nggih dugi tengene kula, Pak. Nggih. Cuma cuma ya memang tengene napa jenenge sumpiuh ngono. Ah, boten. Cilacap. Napa? Sumpiuh. Nggih. Nggih. Cilacap apa-apa Cilacap apa Kebumen? Oh, Banyumas. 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 Nggih. Nah, ya to. Nek wong jeblek ekonomine berat, nah, iku dianggap sebagai hukuman, sebagai siksaan. Lah saiki jamaah juga mi antarane sing ekonomine apik karo sing ekonomine jeblek niku kaya pundi sih? Nek gitu. Lah apa terus apa ya terus? Nah. Lah sing ngingahi iki sapa saiki ngono lho. Ngono lho. Nek jare sing sebenere ngingahi iki sapa ngono lho. Anak buahnya metu kabeh lho, anak buah hanyar ya teko. Nah, kalau saya kira anak buahnya yang metu dikai kerjaan enggak karo pengurusnya. Pak Mauludin itu disiarno, cek niku ceritane ngenten lho. Jadi waktu piyambake baru-baru keluar niku kan ya memang saya kan urusan apa-apa kan ya diurusi dhewe termasuk antar jemput anake sekolah, ngoten lho. Jadi Pak Mauludin niku
anake sekolah ya diterno dhewe, nah, terus di apa dijemput dhewe. Nah, nek suatu saat nah, pas nyebut anake, enek anake jukam karo Pak Mauludin ya digawa sisan. Ngoten lho. Lah bu. Dah nggih. Saiki cara tenan wonge dodolan pisang, wonge ngojet dan sebagainya becak. Misalnya, apakah ngono kuwi terus tandane nek wong iki gak oleh ridhone Gusti Allah, wong iki syukur. Nek ngono kuwi lho, lah alangkah okae juga sing gak ridhoi karo Gusti Allah. Ya gitu. Lan gitu. Ana berarti memang napa jenenge segala cara memang dibuat untuk apa? Menakut-nakuti jamaah, membuat jamaah menumbuhkan kebencian ngene jamaah. Kadang jan istilah orang gawe berita iku gak kira-kira. Nah, sing terakhir jare Pak Khalil maling keramik. Ya Allah, gitu. Aku sampai penasaran iki jane iki critane iki piye to iki aku. Akhirnya aku kelingan sapa sih sing bangun pondok Gringin, kalau sing bangun pondok Gringin kan Pak Wahyudi Surabaya itu. Wes, tak telepon aku. Pak Wahyudi jane piye to critane keramik iki, aku jadi penasaran aku. Nah, nanti critane iki ngene lho. Jadi sing bangun pondok Gringin itu Pak Wahyudi. Dan iku waktu membangun pondok Gringin niku Pak Wahyudi niku beli keramik dalam jumlah besar, nah, sampai ribuan dus katanya Pak Wahyudi. Nah, cuma keramik niku kalau Pak Wahyudi memang enggak hanya dipakai untuk membangun pondok Gringin tok. Nah, termasuk apa di dekat pondok Gringin itu ada masjid umum lagi dibangun, gitu Pak Wahyudi ya disuruh ngambil keramik dari pondok. Nah, terus napa jenenge anak buahe Pak Wahyudi sing lagi bangun omah karo Pak Wahyudi ya dikunci kok kono. Dan terus termasuk Pak Khalil waktu niku lagi renovasi rumah karo Pak Wahyudi ya dikunci kok keramik kok kono. Ngerti lho nggih? Pun. Dadi ya sing tuku keramik ya Pak Wahyudi, sing ngongkon juga ya Pak Wahyudi. Cuma kan nah. Nah. Nah, Pak Wahyudi wis metu ya padha metune saiki wis. Artinya Pak Wahyudi waktu itu belum. Nah, nggih. Nah. Nah, Pak Wahyudi memang beli itu tidak semuanya diperuntukkan untuk pondok. Nggih. Itu bukan harta sabilillah. Jadi memang Pak Wahyudi memang aku butuh keramik oke kangge bangun pondok. Pak Wahyudi tuku keramik oke. Tapi iki karo Pak Wahyudi engko sing butuh sing ndi kuwi diken juga keramik kok kono. Ngandan. Lah kula ya hae Pak Wahyudi to. Keramik karo dikon wehne sapa? Ngandan. Lah cuma kene ku wau kan. Nah mungkin waktu nggawa keramik sangka pondok Gringin ning gone omahe Pak Khalil kan ya nek sing nonton to. Nah, aku yang diarani Pak Khalil nyolong keramik. Nah, nyolongnya ya nopo dikongkon jiko karo sing duwe. Nah, sing duwe keramik ku ngongkon jiko engko keramik kono. Sing rumoso dicolong keramik ya sopo sing orang duwe. Nah, dasarnya ki pondoke. Nah, pondoke ini ku dijaluk karo pusat. Nah, saiki malinge ndi saiki? Nah. Nggih, pondok Gringin niku lemah sing tuku ya Pak Wahyudi, sing bangun ya Pak Wahyudi. Enek lah paling bantuan kok pusat niku berapa puluh juta ngono tok. Ngoten. Nah, ya kan jamaah kan padha manut-manut kabeh to. Nah, para Pak Wahyudi ku tuku lemah ya manut karo pengurusnya di atas namane sapa. Terus pokoke Pak Wahyudi sing bayar ngono tok. Ternyata sing atas nama Pak Wahyudi atau keluarganya Pak Wahyudi, tanah-tanah di Pondok Gringin itu hanya seperti gatok. Nah, yang lainnya sudah atas nama Cukang. Itu
Nah, tapi ku karo pusat, karo cukang dikuasai. Nah, menguasai semua nuku gak rumongso ngerampok, gak rumongso maling. Nah, ya cik tegel nuduh Pak Kolil maling keramik. Oke. Nah. Jadi kita selalu dikungkung dengan nopo doktrin di Mekah Madinah enggak mau di lagi. Sedangkan jelas kota Madinah ini pun jaga oleh Allah sampai hari kiamat. Jadi yang murni di mana itu? Ya, ya itu tadi lah. Saya ki katakan misalnya Mekah Madinah wis gak murni. Saya ki sing kok anggap murni sing di. Itu. Nah, terus kok wabeh kok anggap gak murni kejaba awakmu. Nah, saya ki sing didelok. Nek saya ki ning gone kelompokmu ki enek sapa sih? Nah, wong kan iso mengklaim iki murni, atau bahkan iso dianggap klaimnya. Ku kan ning kono ya enek ahline to. Nah, dan yang kono ulama lo gak enek. Nah, terus ngaku iki sing paling murni. Nah, terus sing kelompok-kelompok sing ning kono akeh ulama-ulama e kabeh dianggap gak murni. Nah, jenengan nah enek nah wong sing ngomong nah sing murni ya aku dhewe sing paling murni. Padahal iki wong gak ahline Quran hadis. Terus enek wong sing ahli Quran hadis dianggap gak murni kabeh. Iya, padahal Mekah Madinah kan sudah dijamin. Nah, iya nek Mekah Madinah gak artinya jaminannya bukan kok terus apa jadinya Mekah Madinah ke mesti benar ya enggak artinya Mekah Madinah dijaga oleh Gusti Allah ora kok berarti apa ngene Mekah Madinah ku mesti benar kabeh ya enggak dan kalau napa ada ibaratnya sing seperti kebenaran itu innal iman la ya'zaru ilal madinah kama ta'zaru al-hayatu ila juhriha. Kurang lebih hadisnya ngono ku ya anone ya. Iman iku bakale balik ning Madinah kaya dene ula balik ning ngelengi. Iku maksude piye sih? Berkembangnya iman atau Islam itu porosnya dari mana? Dari Madinah. Kalau dari Madinah artinya Islam itu adalah dikembangkan, disiarkan, pusat pengembangannya dari mana? Dari Madinah. Nah, di iki terus sumebar sampai teko Indonesia, sampai teko Amerika, sampai teko ngendi-ngendi. Nah, iki sing apa jenenge teko ado-ado iki kong Indonesia, kong Amerika dan sebagainya. Engko suwi-suwi entek kabeh iki. Nah, engko akhire ya gergeri sing ning Madinah. Nah, jadi bukan kok artine apa Islam atau kemurnian wis gak enak ning ngene Madinah meneh saiki cek lunga kaya dene apa kula lunga dudu ngono kuwi apa meneh terus lungane ning Indonesia ning gone Kediri gak ngono kuwi artine dadi dadi kaya saiki iki Islam sing apa jenenge disebarkan dari Madinah, disiarkan dari Madinah. Saiki iki teko ngendi-ngendi kabeh iki seluruh dunia iki nyuk semebar. Nah, besok bakal apa? Balik sisane ya ngene Madinah tok. Nah, artine ngene. Porose manggane Madinah. Nah, terus porose pindah. Iya, gitu. Ya. Ya jenenge hawa nafsu. Nah, jenenge hawa nafsu. Jenenge mulane ahli bid'ah iku diarani ahlul ahwa, pengikut hawa nafsu. Masalah sing ditutne iki hawa nafsune. Apapun nek nyocoke karo apa jenenge pemikirane didadekne hujah. Nah, mulane hujah iso apa ramalane Jayabaya dadi hujah. Ada nah, semua orang bareng jadi kujah pokoknya nggak menguatkan keyakinan ide jadi kujah kabeh.
ulama siji lho nalikane omongane nyocoki dhewe wah diviralno. Nah, nalikane dalam khotbahe sesudes apa jenenge mengutip hadis niku wala islam illa bijamah diviralno dadi begitu enek sing menviralkan bahaya sesudes dalam khotbahe apa menviralkan bahayanya mengkafirkan orang Islam lain, mengkafirkan orang Islam di viral, di share nih, terus gak usah nge-share si ngono-ngono kuwi. Jadi ini memang sih ditut nenekku hawa nafsu nih, hawa nafsu. Masa iki nek dituduhno nggak hujah-hujah di ada hadis-hadis dari luar kutubus sitah, jadi ngomong, dia kutubus sitah, aku wis cukup. Nah, tapi kenyataan nih, dalilan-dalilan ini kok kutubus sitah apa mboten? Mboten. Lah Islamnya lebih zaman tentu kutubus sitah. Ora enek lah ya hilul salah satu. Enek ning kutubus sitah. Ora enek. Dek kata niku sing ditut niku hawa nafsu. Ngoten. Tenggene Mustad Ahmad. Musnad Imam Ahmad. Kan kita perlu mengurangi diri. Heeh. Dari ya. Padahal isine sah apa enggak. Jadi ngono-ngono kuwi kan istilah wong gawe standar dhewe. Langge. Nen, kan orang weh nih sanate. Nah, jadi Pak Kaji Nerasan itu ngulang nih kira asabah, yang diulang nih waros atau apa ngonten. Nah, atau kabeh terlalu buat ngerti, cuma buatin ngeweh sanate. Ngonten lo, mulanya kan pengen ngulang nih kira asabah, tapi gak di sanate, bingung. Nah, akhirnya enek kabar ulama Tongko Mesir lagi nenggune Malaysia, kuwi duwe sanad kira asabah. Akhirnya diparani lah, jalur isnate. Karena lagi ngono kuwi mau, nah isnate dijikuk tinggi hujah. Nah, sing duwe isnat tangga dianggap kafir. Terus ribuan. Nah, sholat ora gelem diimami karo gurune. Lha kan lucu. Atine ngonten-ngonten iku kan cara wong niku gak kadung kalah karo doktrine. Mestine ngonten niku kan ya iso dinirbang pemikiran. Nggih. Nah, anu mirip-mirip anu cara-carane Korea Utara. Nggih. Mirip-mirip anone carane Kim Jong Un. Nah, mungkin cara dadi negara ngoten ya dadine kaya Korea Utara. Jamaah ora oleh apa jenenge kula krungu informasi kok negara liya. Nah, jamaah mending terus didoktrin negara sing paling hebat, sing paling maju negarane dhewe. Wis ngono. Gis. Yes. Muka mawon nonton itu setiap pura kalau kita lawan terlalu tanggai. Tadi mungkin hanya awang mau menemui yang besar nih. Tadi kata sekitar yang pun bapak pun meninggal itu ribon. Ribon? Bapak pun itu ribon. Dia cuma. Nah, jadi lo kayak selagi dia kunci Islam. Nah, aduh sih tetap oleh Nuna. Nek aduh tetap berharap dia melukis wang. Benar. Jadi, wong sing istilahnya mengakui betul-betul karena kebodohannya. Muka-muka bisa Allah ngapuran. Sing aduh itu khawatir, katakan mau ngomong sih jadi bisa ngerti. Gitu, sengaja membodohi jamaah. Sengaja mengajarkan kesesatan, tapi sengaja dia khawatir. Adminnya manusia. Adminnya manusia. Kodir itu sih lah.
Oh, wakil daerah. Hidup kan wakil ini kok. Musoli. Musoli dan orang daerah. Iya. Nah, ya memang. Nah, istilahnya cara mayoritas atau ulama-ulama biyen nah, iku melafatkan niat sebelum sholat iku memang bid'ah. Ngaten ya. Ya nek dhewe selagi wong Islam kuwi tetep berharap dia iku diterima. Kulo nggih pamrih namine buat tapi pun ninggal. Nanti cerita rin. Iya soalnya kena kuang. Nah, dan mau dewi kan ngomong nunggu ya, nunggu ada dia gini suatu. Wah. Anu kayak kayak anu jadi perwakilan Gusti Allah ngatur si tiket surga ning dunia. Nah. Mulane sintane wa sabuna finnar iku ora iso dibatasi iki organisasi iki organisasi iki organisasi iki gak iso. Nonton ya. Nah, kan kalau secara keyakinan nah jogam ya termasuk sintane wa sabun. Nah. Wong keyakinane gak sesuai karo Quran hadis. Gak sesuai karo sing dolane Nabi. Berarti termasuk sintane wa sabun. Tapi terus apa artinya jukamku kafir nih? Dia rawani tuh ngomong jukamku kafir. Ya rawani, rawani. Nanti lah. Walaupun jukam ngarani Edwi murtad, Edwi ya raiso membalas si murtad kue, si kafir kue ini ya rawani, itu lah. Kue nih biyen. Nangge, ya aku mau lo jenengi kebiasaan goroh ni aku entengi kayak wong ngombe banyu. Nenek lah, nenek. Nek dia ngomong, oh kuwi biyen, berarti saya ki enggak yo, nenek dah. Berarti saya ki dhewe gak oleh yang nganggep wong jago kafir yo. Iye, nonton. Dan, nah, nek memang bener, atau nganggep wong jago kafir aku gak oleh. Berarti cara aku mutus angka jamaah gak apa-apa yo. Ya wes dah, nanti dah. Dan dia kelam tak anu nerima anu konsekuensi ni. Nah, ayo. Lah iya, nek jerere ora nganggep kafir. Lah iya. Eh, mulane kan ngene kuwi asline gur apa to? Gur nah, anune apa jenenge bahasa apus-apus niku wau lho. Nah, nek memang sak liyane kelompokmu gak kok anggap kafir. Berarti wong sing metu kok kelompokmu ya ora iso darane murtad to. Ngenen. Oh nyatane metu kok kelompok ya diarani murtad kok. Ngoten. Tapi ada lho di daerah-daerah kelompok-kelompok sing cokam nyambung sepuh konano kadang-kadang mereka enggak ngerti takfir itu apa. Karena praktik yang di luar aku enggak mengafirkan orang. Jadi enggak sadar. Lah, enggak ngono kuwi bukannya enggak sadar ya. Tidak semuanya ngomong ngono kuwi karena enggak mudeng. Enggak. Ngono kuwi ulang-ulang kan hapus-hapus ning lho yang paling banyak. Nggih. Heeh. Nah, omongan enggak ngapir-ngapir niku kenyataane napa? Tafsire oke.
Ada nek jere Pak Lekku atine gak ngafir-ngafir piye? Aduh ku gak ngafir to ngopo ngafir dikafirne. Ngono lho. Ngono ta. Wong ngopo wong kafir dadak dikafirne ngono. Ora usah dikafirne wis kafir dhewe kok. Ngono ta. Niku tafsire siji. Sing nomor loro, nah sing banyak dipakai tuh atine gak ngafir-ngafirne iki ora ngomong ning ngarepe wonge awakmu kafir. Nah tapi tetap untuk keyakinan nih, untuk omongan nih gue nih pengajian nih, yo tetap wong jopo kafir. Nah, sing luwe parah mana yo tafsir imami. Nah, wong jopo itu tuh orang terima kafir. Nah, jadi nih gue bahasane wong ngeles. Dan bahasane wong ngeles. Nah, mama sekolah nih gue Mas Ipar ya. Nah, gue itu tambang nih. Enggak, kalau jamaah ra diulang nih apa ngafir-ngafir nang njaba nganggap kafir wong njaba. Berarti anu ya sampean gak setuju ya karo omongane imammu kae, imammu ngomong niku. Nah, aku yo gak ngono kuwi. Nah, berarti kepahamane imammu kuwi salah ya, bingung deh. Nah sing diomongane imammu kuwi salah ya, bingung deh. Nah. Ini salah apa iku jenenge wong bahasane wong ngapus-ngapus. Dhewe kan wis paham to nang kene jenenge wong istilahnya kangge menutupi akidah, kangge menutupi ajaran niku yo ndak bohong atau bitonah niku yo wajib. Nah, lha iku dianggap sebagai perjuangan. Lah ancamane niku kok jahat ancam. Heeh. Dadi lek ada jamaah kok sampe metu sana. Heeh. Yo aja lek loro aja diundang. Heeh. Nah, iki nang mungkin ora lek lara. Langge. Hal-hal sing ngonten itu kan semakin menunjukkan bahwa yang dia ajarkan itu enggak benar. Gitu lah. Nah, hal-hal sing ngonten itu semakin menunjukkan iki kelompok iki memang wis menyimpang. Nah, mulane sing tinggi kan cara-carane wong jahiliyah kabeh ta niku. Gitu. Ngeten. Jamane Nabi mulai dakwah sing memboikot Nabi ada orang oleh dultinuku karo Nabi ada pokoknya sing gak gelem melok musuhi Nabi ya berarti ya bolo Nabi karena di boikot sisa ini gue lakonnya sinten ya gue lakonnya wong jahiliyah Abu Jahal CS yang ngono kuwi soalnya napa kata ya rumah sani nah, nek aduh hujah ya pasti kalah. Nek gak dikonokne ya kancane padha terpengaruh. Nah mulane carane ya kuwi mau diboikot iku mau. Nabi diboikot sampai pirang tahun? Sampai 3 tahun. Nah, sampai 3 tahun. Nah, lha sing diboikot ono ra gur wong Islam tok. Sampai wong-wong kafir sing mbelani Nabi Muhammad ya melok diboikot. Padha. Dan mulane nah, ya bodoh kan ini cara-cara nih wong kafir ya bodoh. Nah terus nggawe fitnah-fitnah kangge ngelek-ngelek Nabi dusta segala ini ya gue yes kuabeh di teror nih tuh akhirnya kuabeh di teror nih. Kadang niku ngelingno wong kapusan kadang mboten gampang. Ya.